aja nganti kendul balisane. Semangat no. Yo golek sangu, yo poso. Iya. Nek kanca-kanca iki masih ya wulan poso sesuk bakal ngomong. Nonton ada harisan sing nabung. Iya. Nek yo ora dadi pengapa mula seniman iki fluktuatif kok kanggare apa dene Bagong. Nek ning Klaten ruwahan ngene iki panen. Wah, tenang. Adik-adikku dalami lalis-lalis sirang. Oh iya. Adikku dalam jiwa akhir wah. Sesasi iki sono apa loro-loro. Nih ya alhamdulillah mergo rembakane wayang ning Klaten iki pancen signifikan. Iya. Ya mung ngene le. Piye? Ayo anane wayang sing rame iki